isik barang ison ngisor ngisor mana ni lera tak silih gini. Mata ni lah jelok ke ison nak pelaku gini. Ayo cari Pak Ngerter neng bawah. Ngisor apa? Ngisor ngisor aye. Sebelum janur kuning melengkung ini, aku selalu berjuang demi Dek Beb Lita. Paling ya ora ana hasilnya engko kok. Ora ana hasilnya piye wis ayo ah. Santeran. Yo wis yo. Yo. Kok bojeng ke apa bojeng ke? Yo bojeng ke. Ini duamu nak tompaki mogok anane kok. Jangan berangkat. Bos, lo kok lewat ke jalannya kok ngene meneh, Bos? Ora ono dalan liyane nih. Menang ae. Ya wis ra yo. Iki ndo omae ndo. Endi, Bos? Ndo omae ndo. Iki bos omae, Bos. Bareng kok. Ono kowe sing lebih sing buta kowe kok. Lah kan sampe sing ngerti wong e wesan. Yo wes yo. Cek wes. Lan won. Bos. Kok koyo emas kok ngene ra. Lan won. Wis pasang terus iki ya. Iki yo. Kaya emas kok, asli. Wong ini emas berarti? Ya bro, lu sampean lah celok ke. Lanwun! Gak pilih kok ini. Ya bro, aku pilih ini buka ini. Ini apa bos? Dijar buka ini. Oh, oke. Murah, asli. Sampean bos, aku. Piye kena ini? Ono apa? Wes saiki kowe ne mule rono-rono-rono Lita iki arep ngrewang aku masak. Ibu ki galak meneh. Kok galak? Kok saiki mosok anakku arep diapeli karo tukang arek. Lah iki Pak Jaluk lantaran jenengan men iso wong tuane iso oleh restui ngoten. Wes jenenge sapa le? Ahmad Kafidin, Mbah. Lah wetanmu opo le? Senin Wage, Mbah. Senin Wage. Kowe mesti sering ditolak cewek yo. Asih. Yo. Heeh, asli. Ya ketok sekoraimu soal. Melas. Ya piye, Mbah? Ngene, kuwi kabeh akeh solusine nek kowe. Lah terus priye? Iki tak kai jaran goyang. Kowe nek diterangke malah dolanan macan kuwi. Maaf. Tak pakake sisan kowe. Iki mangap dhewe, Mbah. Kowe mau wis tak pakani long telo swarep kowe. Ora bakal mangan kowe wisan muak karo dagingmu. Wis saiki ning ngene. Iki tak kei jaran goyang. Wis adep. Adep nang kok iki, Mbah? Yo. Wis tampani wae iki. Karo iki pecute. Nggih. Aja lali dipecutke ngalor ngidul ngetan ngulon. Nggih. Geleng-geleng. Iki tambahane aja lali diubetke ning awakmu. Aja nganti ucul. Nggih. Wis ngono ae. Lah terus nek ucul priye, Mbah? Ora mandi. Kuwi kabeh. Paham? Paham. Paham. Karo iki. Ana mantrane aja lali dapalke. Wis, iso maca prek kowe. Lah kok dapalke wong loro ora? Ya wis, cepet. Nggih, Mbah. Wes paham bro, wes lah. Paham pamit bro. Ayo lah. Paham bro nang bang ki. Ayo. Mulai bro. Ayo. Jumpun Mbah, badhe wangsul riyen Mbah. Nggih. Monggo Mbah. Kowe kuwi. Loh. Iki amplope ndi? Godot ora amplope. Ya sampean jare Pak ngeboni aku kok. Lah kok rak ngomong, rak persiapan ra. Wis, engko rekeninge tak WA wae. Oh, ha Mbah. Engko tak Ojo lali ditransfer yo. Heeh. Engko di WA-ke rekeninge, Mbah. Yo wis. Nggih, pamit wangsul riyen, Mbah. Nggih, hati-hati. Nggih. Ayo, Bos.
aman iki. Renet gawangane kae. Saya tak mau cuci. Wes. Sun amatek ajiku sejaran goyang. Tak goyang ono ning tengah latar. Cemtilku sido lanang bet ubet gunungan jurang segoro. Aset apa meneh tak sabetke ning jabang bayine. Wes. Gune kete men wonge candak ngandel karo aku iki. Assalamualaikum. Rondo ya Allah. Suwinane rak teko rene ana apa le? Ajeng kepanggil kali Lita enten, Bu. Kok golek Lita sih wong ana makne iki lho ning kene. Mosok yo golek Lita. Nggih lah, kula ajeng kepanggil kali Lita kok. Lah kok makne iki kurang ayu. Ya ampun, ayu sih Yohan. Kali padha kaya Lita rene niku. Yo. Lah main ngejek dolan ku piye? Nggih, ajeng ngejek dolan Lita. Lah mbok ngejek dolan karo aku wae nek ngono. Lah ibuke pripun mboten apa-apa ajeng dijek dolan? Apa? Lah bapake? Bapake ora sa mikirke, bapake gek lungo. Oh. Mayan iki. Ora karo Lita, karo Pak Nipu wis lah. Ajar playboy. Ya ampun ayo ra. Asing dolan ten pundi ra Bu? Anu bae Mas, aku anut. Nggih. Monggo ra Bu. Gandeng ra aku. Oh ya ampun. Lah ngono. Sik ra tak numpak Ibu. Aku tak karo nganu gocekan yo Mas ya. Nggih Bu. Aduh. Lah kok kaya bonceng kaya gabah Bu. Gede temen. Kok gabah barang. Oh. Ya ampun ra yo. Gocekan ra. Gocekan iki. Nyikep. Aduh. Ayo ngusik, Mas. Ayo. Sampun, Bu. Wes, ayo. Berangkat. Ayo, Bu. Jagong kono apa, Bu? Lah engko aku ora penak ra Bu nek ana sing weruh. Ora kaya iki lah sebenere iki ana apa kowe karo Lita iki priye critane? Ya aku ki kan wis pacaran karo Lita. Lah kok wis pacaran? Lah mbok karo aku wae ning apa? Lah sampean kan ibuke mosok kon pacaran karo ibuke? Ya apa wong aku ya produke kok ning apa emange? Lah aku nek bapak ngerti. Lah nek bapak ngerti priye? Ora ra iki. Wis percaya
kaya karo aku rapopo. Mas lah kok nganu yo, iki pari iki kok tan saya apik wek kuwingi dimas terus. Wek sampean priye ngene? Wek bapake aku malah kroyok wereng. Lah kok iso? Nek embung nak nyemprot nganti pundakku aduh, Bu, kesel nih iki. Kok sok kene kesel ah. Ya Allah Gusti. Kene iki Bu. Sakene nani. Yo. Ayo Bu. Ki pundake dimek sampean iki yo kroso penak yo Bu. Jeng-jeng deg-deg ngono. Yo jantunge sing deg-degan kok nek aku samar wedi nek ning kene iki kok nek Lita weru kok Bu. Ora wis percaya karo aku, ora bakalan weru Lita. Yo ora kae wis nek koyo ngono. Wong dhewe calurune kene ngobrol, suasana sejuk enak sih. Yo enak sih Bu. Lumayan yo sih. Enak kok. Ki pula, engko nek bapak ngerti pre Bu. Ora kae iki. Lah ngene wae ra karang nyatane Lita rak nono yo. Aku rak popo iki dolan karo sampean ngene iki. Ora kae iki. Sopo sing larang? Aku malah seneng kok dijek dolan. Masak ngetan Bu. Ngulon. Iya. Aku tuh ora tau dijek ngetan ngulon karo pakne. Lho, kok ngono? Iyalah. Lah wingi priye? Kok iso calonane lura apa kepiure kurang? Oh, kae nganti kalah aku nganti ngeluh. Oh, payah. Tapi saiki ning pinggire sampean ki aku malah ra ngeluh. Aku seneng nene, bahagia. Masak Bu? Heeh. Kaya jaman nom-nomanku biyen. Yo kan karena aku sekarang sebagai lelaki kan harus membuat wanita itu nyaman dengan saya. Ya Allah Gusti. Karena cinta itu kan enggak memandang harta ataupun fisik. Tanganku. Iya dong Bu. Gusti, dejeli aku tak ngemek tangane. Ya Allah Gusti, pinter neni kowe iki nek gawe wong wedok seneng. Ya maaf wis rodok kasap parang gaweane nggocaki pacul karo arek. Ora apalan Bu, oh aku seneng. Ora kae iki. Ora kae iki sing kasar iki sing enak. Aduh. Jan jos tenan pokoke. Loh, kok kaya ibu kae. Tapi kok karo Mas Wondo? Mas. Maksudku apa nek kene? Jebret tak jelaske. Kok karo ibu nek kene? Tak jelaske. Ala barang ala sing perlu dijelaske. Pokoke barang iki jar ning kene. Aku barang tekan. Alah, kenapa sih Kiki kalau harus tekan kayak gitu? Sebab tak jelas ke. Woi, kamu tuh melu-melu, ayo melu aku. Duh, ambiar iki aku rak sido kencan nek koyo ngene iki. Priye sih maune iki? Aku niate Pak ngejek dolan Lita malah koyo ngene tekane. Payah, Dik, Dik.